Kate kudu jujur nek bapak kon genteni ngemiki anak ki ora iso ngono lho. Nggih napa nggih? Ayo, papa sayang, mama sayang, Pak. Ora duit, Pak. Ya duit iku syarat, tapi mboten penentu ngoten lho karo kula nggih. Mboten penentu. Monggo Bapak Ibu alame ngeten iki wangsul teng masalah sing trima ya, Bu. Digaji bapake 1000, 2000, 10.000 ditampa rasa mbok undat-undat. Wong lanang biyen ketok apa saiki ketok apa lho bojo gak mbok kapak-kapakno wong kok mung dengkul tok lho nggih ya. Aja gak ilok, gak ilok. Dawe Allah wa may tawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Sapa sing tawakal semeneh pasrah nek ngarsane Allah, Allah bakal nyukupi marang dheweke. Allahumma ki hakikate ngono tapi cara syariate ya kudu usaha Mas, kudu kangelan. Kaya mbae biyen nek dawuh ana dina ana apa, ana awan, ana pangan, ana bengi, ana rejeki, rasa kuwatir. Angger awakmu kangelan oleh dalan, angger obah iso mama, bapake polah anak tambah. Genah. Ya loh, menungso iku dititah padha, tapi nek urusan bondo dijatah beda. Ngoten Pak nggih? Mula menungso iku wajibe mung usaha karo ndonga entuk rezeki sepira atine sing nri, gak usah meri karo kon, gak usah meri karo tong, gak usah meri karo sepadha-padha. Wong bayat gak usah nekone. Manungsa urip nang alam donya, wajib usaha kelawan donga, hasil ora maksud kang disejo, gumantung kersane sing maha kuwasa. Manungsa urip dititah padha, urusan bondo dicatah beda. Mula ati kudu tansah nrimo, ora usah meri mring sepadha-padha. Nika lho, wes kok wes. Akeh wong stres mergo uripe gak beres, tansah ngersula atine ngangsa rina wengi mburu donya, lali agama. Naudzubillah min aja padha ngangsa ndak gelis tuwa. Ngoten nggih Mbah nggih. Wong yen trima umure dawa, Allahumma. Wong sing sabar rezekine jembar, Allahumma. Wong yen ngalah uripe bakal barokah, Allahumma. Ngono enak gare amin tok ae. Aku lek gathukno angele ra ilok-ilok. Lho ning bener lho niku. Sapa sing jujur uripe makmur, Allahumma. Wong sulaya uripe sara, wong sing sombong ngamale kobong. Naudzubillah min. Bareng Bu, sapa telaten tembe mburi bakal panen, Allahumma. Musik marhaban ya nur aini aini Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairan da'i, marhaban ya nur aini aini marhaban ya Husaini, Husaini. marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairan da'i, marhaban ya nur aini. Sang saya dalu arah sabjor kalintang kumedap tis tesunyo madya ratri lumrang kandaning puspita. Karena ning budyanira
sang dibya warombrengeng sing ngantuk turu gak apa-apa turu kabeh tak mulih aku lir swaraning madu bronto manungsa sarining kembang bocah bajang terserah gak ada dalange ya lir-lir tandure wis sumilir ngono ya kena dalange dhewe-dhewe ya ana sing risi-risan tela la ya mathuk lesung jumenglung wis mathuk ae pokoke gak ada dalange wayahe wis lingsir kutut manggung terserah nek aku tak tibakne gara-gara apa to sining gara-gara ning bayat dalu punika gara-gara dalu menika kula badhe crita sedhela nyeritakno kahanan donya khususnya negara kita ingkang sampun merdika wiwit tahun 45 ngantos sak menika mula dimirengno sing ra kersa ora apa-apa merdika iku enak kepenak mungguh manungsa ning nyatane urung iso jumbuh lair lan batine akeh wong ngaku Islam agamane tapi tumindake sak karepe dhewe zamane pancen zaman merdika zaman tuwa akeh menungso angel ditata nganggo tuntunan agama senengane malah do gawe dosa tumindak dosa sak mendina do ora krasa termasuk ngrusui bojone kanca sing mantuk-mantuk ketake kulino kira-kira ning insyaallah nyata naudzubillah min zamane dan akeh wong do lali karo pangeran ngaku agamane Islam tapi gak gelem sembahyang uripe mung luru sandang kelawan pangan hobine maksiat sak dalan-dalan nyambut gawe padha sungkan bandani wong liya malah dienggo rayaat santri dijak ngaji jare ra urusan bareng jak main judi bingung leh golek utangan Allahumma kok iso amin iso naudzubillah min ora mathuk ya amin iso berarti kulino kae